Mita untuk Anda. Suasana baru ya? Iya. Nek kalau mangsane wingi karo wingi-winginane, kira-kira awakmu ki lek nyanyi dhewe iki jarang. Jarang ya, Mas. Ya jarang. Mergane apa? Awakmu sebagai apa? Sebagai Swarawati yang multi talent. Oh iya, jarang muni ngono, Mas. Jarang muni. Lah ya kuwi sing multi talent nah iki ya kuwi. Sing perlu digaris bawahi iki multi talent tapi jarang muni. Perdana iki berarti ya, Mas. Dadi lek caramu ngono ndak disukai tawon no. Tidak bisa menghasilkan madu. Madu mongso ya, Mas. Madu mongso. Lah ilah. Lah iso teko madu mongso bareng lho. Apa madu rasa? Madu rasa. Oh iya, madu rasa. Pahar kok ngawur serahne. Ya, aku persembahkan ngono berarti ya, Pak. Lek madu mongso ki produknya bisa ada pabriknya. Oh iya. Tapi lek madu rasa. Madu rasa. Kuwi wong ning mburi ki nderasa dhewe-dhewe ya, Mas. Iya. Madune ki nderasa dhewe-dhewe. Tapi juga bisa menghasilkan madu juga. Oh, begitu. Ngono lho. Iya ta. Wis pokoke cocok, Pak, mending yakin. Tak restui wae. Ojo, tak restui. Kowe enak. Ya. Sinarengan kalian madu rasa campur sari, makarya sesarengan kalian Sekar Sari Audio. Sowan wonten bale wis panipun panegogung panjenipun Bapak Paiman. Yuk.
cukupi. Dalam. Walhamdulillah. Alhamdulillah ya Mas. Awakmu ki Dalam. pancen yo diciptakan dan diturunkan harus sebagai wanita yang kuat dan wanita yang hebat. Iya lah, paham Iya toh? toh, paham. Terus? Ya mulane ngene iki. Ngene iki. Menang ae ngono ya Mas. Ora kok meneng ae. Lah ya setelah 1 bulan rodok libur didik Libur panjang ya Mas. Libur panjang. Saiki tiba wahyane awake dhewe Keluar kembali. Lah keluar kembali. Comeback maksudnya. Kabeh. Iya comeback. Kabeh para seniman ya Mas. Salok lho. Salok. Nanerano Nalikane cocok lan jumbuh kalian swasana katuraken wonten karo sapa jenengan setunggal setunggal tetembangan utawi gegendingan campur sari langgam ingkang sampun dipun aturaken dening